Mak mang. Terulah saya. Boh boh putih boh gak boh. Ada bunyi loro mau abane aku tetep limo wae tak apa-apa. Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek. Kali ini kita awan-awan siang-siang di rumahnya Mbak Wati, guys. Abote melaksanakan perintah request dari teman ya, yang minta Mbak Tun dipetanin Mbak Wati. Aku siang-siang main ke sini, guys, nih. Ini panas banget tuh. Tuh di luar panas banget. Oke, ikutin keseruan kita, guys. Petan bersama Mbak Wati dan Mbak Tun. Selamat menonton, semoga terhibur. Mang semangka sik jadi ini, guys. Ya Allah, semangkanya kuning, guys. Halo, guys. Halo, guys. Kayak kita. Mundir. Apa dipecel sesok kera ini? Terong hijau. Gonku ijeh rontang apa kapan? Aku enggak wis tak goreng nduk iki tak pangan nduk iki. Lah omane desa nasi goreng. Rondino nasi goreng terus. Uripe iki bebas. Mau kuat nang uripe bebas. Napa? Eh kamerane kok putih. Putih berputih terus peteng berputih buweteng. Apa? Putih kelingking. Oh, si Dani dijikok Mbak Wati, wane cah. Ono wane siji Mbak Tun ono dijikok marai gatel nek wis kadung iki. Ora tak gelem aku. Apa sih? Siapa? Kowe iki anjing tak nganu kok kowe kok, Fa. Terus ora nganu, Fa, kowe, Fa. Ora mbele. Blas. Apa minggu kelambe ijo aku. Apa rek? Apa semua? Aku lambe ijo. Iki kate siji kuwi dirangin si telur apa pitik. Lah sini. Kan tuku krai lho. Sing mangan sapa? Lah mak aku, wat ge mbak wat. Sing mangan sapa we nolak kok ge. Kata saiki nek orang kok gelis nganu lho le Eni. Wis nganu, wis sapa ketuan wis kematengen. Manis ole tenan. Manis sepol. Enak ah. Enak, aku lihat ini kita panganan tanda-tanda lah, wat lihat kalau anak beli sih, aku nurut. Ijo nasi ijo, wat wane, wat anak loro aku rong ini. Apa? Wong tila aku kok tak contohnya deh, nak ditambah ya, apa dikirikitin dare? Nyumbang mbak to roti roma sih, ijo, gue iro, iro, kancong loro. Iki mau? Ini ya. Oh, nganti le bayi. Ya, ada bayi di ini. Aku Rini, Linda be Olis. Gini, terus bener iki miloro roti roma sing ijo iki ra sing waduh kok roma sing gedhe iki lho. Heeh. Mbak entek bojo ora iso, Mbak. Sing aku Linda Lin. Eso Lin kelihatan telung kelar ya. Lah yo. Jangan tak sipa. Ben asri iki Gak ada, loro tetap terikat. Nganu, uangnya tangannya di infus lagi nih odek nih. Anu, kor lape. Yakin. Asal labunya naik. Segera menurut tuan kak saya panas. Ayo pilih mereka. Karena kok kerja mbak tuh biar naranya menurut tuan gak gelem mbak tuh. Lala po. Lape, masalah apa? Gak sih silah menurut tuan gak masalah mbak tuh. Kita rekonde mbak teling gak ada tapi masak lah gak degas lah kini cetak degas ke gigene ngeragapnya wangnya gini lapang kalau mati aku diri si kondo wangnya telus loro mas apa? Aku ele masa? Lor dahung aku orang loro dak deh mas wis tuwek cah wis setengah-setengah nih mas Ipan Mak mang. Terulah saya. Boh boh putih boh gak boh. Ada bunyi loro mau abane aku terima wae tak apa-apa mau. Dijabuti sepisan kon terus kulino kok wat. Gatel wat. Aku lang nutu gatel lah. Yo cilik-cilik. Iku ana hari libur gak sih? Minggu. Ya tetep ana wong lagi ane mulai kok. Temoni Mbak Sulis sing seneng. Heeh, Mas Gutoro seneng. Aku
nak awan kirimi banyu dingin ya, Mbah. Nak awan kirimi. Wani piro? Wani piro ngono? Nukono le ono dewi. Omah, omah maksudnya wis bikin kod karo omah. Wis cawis yo ono kabeh maksudnya kulkas yo. Aku kok banyu dhewe banyu ku aku wae. Lah kok ora ono. Sing masak mbak kene aku kira kono wis. Minum. Ora lek kae nang ndek. Ora kok lumuh aku kok. Minum ki resik kok. Enak dikemu. Linda konti ke? Ole to Linda mau konti te got nggowo nganu. Linda ki sapa ta, Pak? Kakang loro. Nggowo. Apa te? Anteng. Eh, cung diprajino. Nek ora Mbak Toba jajan iki Mbak tentek karo omah mangan nah kok. Tadi nek pakenane muak. Apa? Min. Kene bae kone garbine ki wis wae sama masak ora. Kan ya mari mangan nah kok. Kalau nanti ini mungkin pas kaget ni, mula lah ombak tangsu, mula. Allah. Ngerti mana gaya ngetik apa mini, norai harus nani boh. Lagi ni. Dari terlepas dari jereng apa mini lah. Nasi tu kelari orang duk rites, orang duk nganu, latar. Latar gak, ada juru ngomah. Lho kok iso maksudnya? Ambang. Dagang nama di tanggul ini. Mbak si Pak. Eh, di Taiwan aku di Gengono ya. Aras tuh mulah. Aras yang tiba lho. Korea atau Taiwan, tanggung kok itu. Rasu kawin aku. Ya Allah. Karo katese kok gede katese pipi. Nek nembang nek ibu harus dimangan kowe. Nek nek nembang. Eh, isine tandur kabeh. Hah? Ora ngono aku iki tak ngeprol rambutmu kok pi tenan. Ya dikuncir nek gak karep kan lomo karepe. Isi. Ya ya, pipi mangan isi ra, Dik. Heeh. Heeh. Tama wis dijikok mbae diang-diangmu aku jek turu pecah loro jek wis dijikok kok. Wis marah. Heh, lha kok awan men batinku cung iki. Bedok mau lho apa ngono. Kuwi Tama kok dina ngono omali mau. Apa lek? Lah iya, manis e po. Belum tentu tuku nang pasar ki manis lho, Mbah. Teatral, Mbah. Iki alamiah kok. Alamat jalan banyak berkarat. Jalan nak, jalan nambah je, dek. Bawang kok. Dek jalan nambah je sih ji. Iki lah. Mancing, anak kep. Kau kepiye kok lho pantes mana di mak nggih masak. Iki tak engko masak. Tanganmu kok ibu lho. Ana asine sithik-sithik iki tangane mbaja apa tangane sipa iki? Asin. Heeh. Iki ora sithik-sithik iki pantes asin. Gak bekas tangan kene iki lho. Ora jan asin tak cokot teh. Heeh. Apa itu? Itu asin. Awas iki rebut turun kok gua besok lho aku masak pegel ah. Iku mbak kene sini iki, Mbak. Sari lah. Eh, mana ati tu sebab doyan? Ati tu seneng kata. Sebab doyan. Mangan nih, wingin nih tak cikuk no kaya. Karo sampah sedok kok. Apa? Cambah kol, terus banyu, wes mohi pak. Aja mending gak gelem cambah kol. Anakku gak gelem. Tapi kok gelem gue lo api eh gelem sayur. Tapi tu yo ranek nganu nih deh nih. Ranek dagingnya plus yo doyan sayur. Tidak. Ini kesenengan kita kebuat. Tuh kok mbak sore buta, tuh kok ini Endro lah. Jadi kok gondongnya tak. Lo kayak no TV ini Endro. Gak no TV cak, kayak gimana kok pergi ngontrak kemana ngontrak terus. Ini aku mulai kayak, mulai ngaruh jemaat ijar atau lesu. Tidak saya tidak. Tidak. Alah mbak, Jarno. Sak mangkok di panong perlu aku mangkok. Alah. Gaya apa dah iu tiba? Ya kaya warangan ngono kuwi. Biasa. Sep gaya apa? Pangan. Pangan dewe. Orang di gunung langgar kan? Ya, emang ada orang rewang? Orang-orang juga tak sanggar.
aku kebo sedo enyah aku nus matengan dulu aku ndak kebo kan untuk kan gune ganyel ta nek kebo go mulai kok lah kebo lah gune ganyel malah kebo kan yo empo ngono nek kebo iki kebo kan koyo ngono nek kebo ya nek kebo are iki apa ndak kebo deh nek tak lampake ndak tak buntel kene tak nduru lagi mangan saya sok cara masih jah ya ngono kok cara gune ya bare ngono. Takoki jemati kena mlebu arah aku. Ku emang muni ngono tak takoki nak mli. Ku nek karo senen arah aku muni ngono ku ora. Ya Allah. Dede. Ora jemati ku ora emang ngono, lek arah aku arah mati cendok lah karepe no aku nyari ngono ta. Ku yo mbok kono senen nak tak roh aku kuwi aku tak takoki ngono kowe jemati ora kowe dhewe ngomong. Kebuk. Lha ngapa nduk? Lah kebuk iki de nek kebuk iki anu entum gak loro. Ngomong atur ta. Aku wis ora lho, gak ono. Nek kowe wis ame ndak bodo besar iki jauh tak long-long ngoten tak long-long ora re. Anten tak ulana pipi ya ada dudumuh iki. Ngono. Tak tobe di siji tumplok. Ulange tak ndene mbah, petangane mbah kok pira kae. Pre ora tape pre. Ya mau nyus lho enak. Tak kok mau apa dah? Manis gini mau sing anu ku ya. Ora masuk orang anu, ora besok dodo. Nak diluru gak ono. Ngene ya. Pawang-pawang. Pawang ngecek dikai-kai rai lagi belum. Yo gelem nyatane dadi kabeh ra, Mbah. Rangen yo dadi apa mira dadi. Dadi kok wingi ras rewek kowe ngono. Orang ini yo sak dibeblak. Saya itu manisin tak ba? Begini ba, aku yuk kapan lagi ya ba? Oh gak kerasa kelapa ba? Ada ngalor ba, antar pare pasta. Jenny. Bukan papa sih kan pulen, kumpul terus baru kumpul. Alah mak. Ah maksudnya gitu, lepung dapat jadi. Aku lah ayo marah kelapa terus maksudnya gitu ngono. Manisin marah. Wah apa mak? Telur sono adelek opo iki ana guys Hansen Master iki rampung guys sing wetani ape masak sing dipetani wis ora enek iki jam pira ape masak iki lah kae Mbak Mati ape masak guys mlebu mang guys Oke guys, terima kasih banyak yang udah selalu nonton video-video Narin Pesek. Salam sukses selalu buat kalian semua. Assalamualaikum. Mamai siapa? Omai. Kayak Omai baca guys. Wangi duk rites guys. Ora ketak. Ketak ora. Cendhek menawa lha iki Omai Mbak Wati, Mbak Sene guys. Nah, iki anake Mbak Wati guys, dolanan peso guys. Sene piring.